Ayo nggawe sambel pecel sing gampang, sing rasane suwedhep, kena disimpen suwe. Senajan wis setahun ning kulkas, rasane tetep fresh lur, panggae enak. Bahan-bahane yo gampang. Siapke sekilo kacang tanah sing kualitase apik. Diumbah sing resik banjur ditus nganti tiris tenan. Panaske wajan karo lenga, saidhe wae lengane. Banjur dicemplungke kacange. Diudah-udah ben matenge rata. Yen wis tandane enek swara petek-petek, berarti kacange wis mateng. Banjur dientas, aja nganti kegosongen. Lah iki kacange wis mateng kabeh lan didem sik. Banjur ditumbuk ning lumpang separo dhisik gen sedeng. Mergane lumpangku sing iki ukurane cilik. Banjur dideplok alon-alon tapi tetep bertenaga. Nganti bener-bener lembut lan metu minyake. Lah iki wis lembut, ketok minyake ngene iki, ketok alus. Banjur dipindah ing adas sing wis tak siapke. Lah iki kacang sekilo mau wis tak tumbuk kabeh, dadine sakmene iki. Ganti bumbune dideplok. Bawang 12 siung. Kencur 60 gram. Godhong jeruk tanpa balung 35 gram. Kabeh dicemplung ning lumpang. Tambahke terasi setengah jempol. Uyah 40 gram. Banjur dideplok nganti bener-bener lembut. Yen wis lembut ngene iki, tambahke asem 45 gram sing isih ana klungsune. Banjur deplok maneh nganti klungsune terpisah saka aseme. Banjur klungsune dipilehi dijikuki nganti resik kabeh. Yen klungsune wis bener-bener entek, mari ngono dilebokne lombok gedhe abang 150 gram, cabai rawit abang 100 gram. Yen pengen luwih pedes iso ditambahi meneh sak karepmu. Banjur dideplok meneh nganti bener-bener lembut. Oh iya, bumbu-bumbu ki mau kudu diumbah nganti resik lan ditus nganti tiris tenan. Tujuane ben sambele engko bener-bener awet nalikane disimpen suwe. Yen wis lembut ngene iki, cemplungke gula jawa 300 gram. Banjur deplok meneh. Ngene iki dadine yen wis dideplok alus lan bumbune wis kecampur kabeh. Banjur kacange dicemplungke. Banjur deplok meneh. Biasane ngene iki rada angel ndeploke, mula ndeploke ati-ati ya, Lur. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen. Matur nuwun. Yen wis kecampur kabeh, banjur dipindahne ning nggone wadah sing luwih gedhe. Turahane kacang mau sing rung dicampur dicampurke ning kene, gen gampang nyampure. Lah iki sambele wis dadi, bener-bener ketok lumer. Banjur dipindah ning nggone wadah penyimpanan. Tutup sing rapet. Banjur disimpen.
Yen sawayah-wayah pengen gunakne, gunakno centong sing resik lan garing. Tambahke banyu mateng sacukupe, banyune sing adem ya lur. Banjur diaduk-aduk ngene iki nganti larut kabeh. Yen wis ngene iki siap gawe mangan sayuran sing kaya biasane. Wah, iki rasane bener-bener mantep lur. Pemane mangane karo peyek. Wah, bener-bener swedep. Muga-muga videone bermanfaat. Matur nuwun.